Oke bolo ini adai rasa sedeng bolo ngampe diadai sak lho bolo. Hitung-hitungannya kayak gini. 11 lah sah ambil bolo. Untuk hasil hari ini pada tanggal 15 April 2025. Wes. Ini tali ini di entai apa ijek tali ini kabeh ya. Napa Jepange? Oh, kuwi kan maksudnya kan wah iki diomongi ngake. Iki lek diomongi nggonku akeh ki diomongi kono diunduh pisan ngono lho, tenan. Tenan, karo mbak ngawak diomongi nggonku akeh ngono kon unduh pisan ki nggo kono. Oke bolo kalau bose bolo. Boleh bose proses arep pengangkatan kelapa bolo. Terus kae anak buahe kuli-kuline bolo sing ngusungi kambil. Halo. Oke. Menggunakan trail andalan spektakuler. Ya, lah ya. Anak buah iki. Kayak iya. Iki Pak Lek iki. Iki Pak Lek sing menek kae mang. Kae Bu Bose. Tunggale aku. Bose bae ya gelem tandang gawe to Bose. Tandang gawe proyek keculi ngono. Lah ya. Tembang tidak makan gaji kita ya. Sing pinggir dalan kambil cuwil cilik kamu kambil ndi? Itu kambil ora kok ngono kono. Alpukat. Jauwer pokat. Alpukat. Kayak ngene lho bola, sarane bola. Untuk kambil bola kayak iki Pak Po. Pak Poe nggo kambil ya Pak Po. Nggo pokat ding. Pak Po nggo pokat. Pak Po nggo pokat iki kambil apa pokat iki Pak Po. Oh. Pokate pokat dibrija jenenge. Lah ya. Sing lawe kecot. Arep nggo apa ndak? Bribek. Arep nggo apa? Ndak nggo apa. Ini bantu bocor. Anyar. Ganti. Bocor. Balik ke arah sini nggih cetek bumi ta. Malah apik lho, cilik malah sekali nggih masak wis entek lho. Mandore. Iki mandore teko mandore. Streaming opo? Kliwat. Delok wong ngene iki guys. Lah wi. Penghitungan buah kelapa bolo. Iki pembilaan iki sing kecil. Yang ambil cilik sak poyo terus kae dipilih sing gedhi-gedhi. Lah iki kan puyuhe, poyo. Sakmene poyo apa
kambil opo ngene iki sakmene. Terus iki pengangkatane mengangkut buah kelapa dikirim ke Tulungagung, Kediri karo Blitar boleh iki arepe. Ini habis memanen dari belakang rumah. Siji, loro, telu, papat, Wis tok pinter lek kon milih kambil cilik ngerti pinter. pitu, Bose. wolu, kretok wi, songo, Heh. Sing kretok. Ya yo cilik nemen iki sana wis cilik wi. 12, Iya. Nah, 14, 15, 16, 17, iki mbae sing duwe wit kambil kula. 18, Sing duwe wit kambil mbae. Mbae ngitung ngengeh nggih bumbu. 24, 25, ngebuwi sampe wis selawe, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, Enak meneng boleh piye ngene iki terusan. Nggak omong ganggu wong hitung-hitung. Oh niki sing bilang sisene niki. Oh nggih, nggih. Di sisene Oke. Ini sampun. Enak. Mboten usah, mboten usah, mboten usah, mboten usah. Di situ nang sisena, kok timbang kurang. Kurang mongko ngene ditambahi. Berarti kengingnya 200 sangang Kamu ada nyemoni tuh modelmu iki. Ngono iki mau nyemoni modelmu. Video ben terkenal kok ya. Ah ta? Oke, tukange unduh lek jomongi sing ora kocak aja diunduh. Lek ngomongi pada ra kocak barang ngomong icik-icik tuwek Mas. Enggak dekok-dekok nemen kok enggak salah niku. Ora nyapuk yo taleni to. Mulai lak ditaleni. Liwat dalan dhuwur-dhuwur ngene iki asline ceritane mek golek iki lho bolo. Mek ndok kambil lho bolo, bocah isin bolo. Lho. Ayo. Donane mek kambil terus mek unduh neng pucuk gunung, Mbah. Jad. Bendungane ombo kae berarti ya. Ketok putih ombo kae. Nek kene lolos iki apa nek renek tebune, Mbah. Udah wah iki ngisor yo kambil tok iki. Kuwi karek dalane ngendi? Tapi kaya ra petene wae. Tamnya. Dene Dur. Lha yo. Dalane mudhun ya ning ngisor kae. Lah wong model leren ning kono mah. Lah desa omah dhewe ngendi? Kono. Nek Kartower kae kurang adoh ya. Ya, jadi pembalap kerek. Ya, jalur